Nano nano lelampahan kang kawuri Oh Perwanda, Sidoarjo ya, mamu Pak, oh Pak. Nggih Pak. Jare Sang Rabi. Derek. Oh urung. Nggih. Aja suwi-suwi ya, Bintang Rabi no lho. Kancane ndang sambatan mahmu kono. Oh ngoten. Heeh no. Nggih, siap. Bintang Rabi nguslah ngopo. Iya. Ayo Ra, Amara. Tresna tulus nadyan minggu bekas marah. Ya. Diaturke ya ana digarap rong irama. Oh, rong irama. Sepisan dandut sing angka 2 Sambaya. Oh, Sambaya. Cara jaranan. Oh, ngono kok. Mas Gogo gen nyambut gawe. Oh, ngono. Engko keri-keri dikai jogetan budalan padya jaranan ku sing joget Okpa wae. Oh, ngono pelok kae ya. Heeh. Oh, nggon akhir-akhir ya. Kok kula tok to, Pak? Mesane anu, apa jenenge Wanda. Lagi awake. Kesepian to aku. Saman dhewe wis ngrantasi. Wanda ki awake rada rumba-rumbu. Lah, iki lho, Pak. Berarti kok ngertos ta, Pak? Lah iya. Nah, iya, coba kaya apa? Yuk, gubuk asmara kagem Mbah Janto. So ibu kanggo tombo kesel tetep sehat bagas waras panjang umur. Amin. Yuk. Turu bisa. Ayo yo. Maksi. Caranya siapa sih? Pak, Pak. Dalem. Loh, celengmu wis tak siapke. Waduh. Lah iki ditumpaki lho celenge ya. Waduh. Kuat napa mboten niku? Kuat napa mboten? Kuat iki angel ditumpaki mlayu. Oh, ngoten. Lah engkon. Iya. Nggih. Catatan sak jroning